pembahasan ingkang terakhir kita dumugi ngantos pembahasan tiang-tiang utawi golongan-golongan ingkang berhak nampi zakat utawi sedekah. Lan sampun dipun terangaken panjang lebar sak contoh-contohipun. Golongan ingkang pertama inggih punika golongan para fuqara, wong fakir. Ingkang takrifipun menggah Imam Ghazali inggih punika al-faqiru huwallazi laisa lahu malun wala qudratun lahu 'alal kasbi. Sing diarani wong fakir yaiku wong sing ora duwe bondo donya duit lan ora duwe kemampuan kangge pados ma'isyah utawi nyambut damel. Lan sampun kula contohaken bilih tiang-tiang ingkang ganggas awake, sehat awake kok jaluk-jaluk menika kategorinipun boten termasuk fakir, harus berusaha dulu menggunakan kesehatannya untuk mencari kehidupan, mencari nafkah. Lalu ingkang salajengipun golongan ingkang kaping kalih inggih punika golongan orang-orang yang miskin. Ta'rifipun utawi definisipun miskin menggah Imam Ghazali huwallazi la yafi bidakhluhu bi khurjihi. Wong sing pemasukane ora cocok, boten pas utawa terlalu kecil daripada kebutuhannya. Sampun kula contohaken, bahkan Imam Ghazali nggih nyontohaken terkadang wong sing omahe apik, magrong-magrong ternyata termasuk wong sing miskin. Keranten omah apik niku hasil dari warisan, ananging nguripi listrike ora iso, bayar banyune mboten kelar. Lah tiyang kados mekaten menika penggah Imam Ghazali miskin. Tapi sak walike ana wong sing ketoke namung nyambut damel gawa cangkul, gawa kapak, tapi mboten termasuk miskin piyambake. Keranten napa hajate tidak begitu besar, maka orang yang seperti ini juga tidak bisa dikatakan miskin. Intinipun Imam Ghazali menika mempersempit kesempatan orang-orang untuk memasukkan dirinya nganggep awake niku fakir utawi miskin. Dados napa asmanipun kados program pemerintah niku nggih saya asline kartu Indonesia miskin niku nggih saya janjane, tapi kadose dereng termasuk napa istilahnya ingkang dipun kersakaken Imam Ghazali. Mila dawuh Imam Ghazali dalam hal-hal yang seperti ini wal mutawarri'u ya'khudhu fihi bil ahwad. Kudune wong iku iso wirai, aja gampang-gampang lebokke awake dhewe tenggene golongan orang miskin atau golongan orang fakir. Aja gampang-gampang mosok diarani kere gelem kan ngoten. Logikanya seperti niku. Lajeng golongan yang berhak untuk menerima zakat lan sedekah as-sinfus tsalits utawi golongan kang kaping 3 al-amiluna iku pira-pira wong sing amil ngumpulke zakat. Wa hum hale utawi amil as-su'atu iku pira-pira wong sing berusaha. Alladzina rupane wong akeh yajma'una padha ngumpulake sapa alladzina az-zakawat ing pira-pira zakat. Siwal khalifah sa'liyane khalifah wal qadhi lan qadhi. Golongan yang ketiga adalah istilahipun terkenal dengan amil. Nek ing Indonesia mbok menawi termasuk badan amil zakat nasional niku nggih. Nah, termasuk orang-orang seperti itu boleh menerima zakat. Nah, penentuan amil niku harus min tarafil imam, dari pemerintah, dari pemerintah. Boten pareng mengangkat diri sendiri menjadi panitia penerima zakat. Boten pareng. Nek misal kados wonten beberapa masjid utawi mushola niku tenggene mushola lan masjid pengurus memiliki inisiatif untuk menyalurkan zakat. Lah nek memang boten wonten SK daripada pemerintah atau Kemenak dalam hal ini atau Basnas, mila niki boten termasuk amil tapi hanya napa relawan nggih, relawan dan tidak berhak menerima boten berhak menerima zakat. Lajeng Allah Akbar. As-sinfur rabi'
As-sinfur rabi' utawi golongan kang kaping 4 al muallafatu qulubuhum, yaiku pira-pira wong sing dilok utawa dilos atine alal islami ing atase mlebu Islam. Golongan yang keempat adalah golongan orang-orang ingkang nembe mualaf masuk Islam anyaran nggih. Tapi boten bermakna apa mualaf niku statusnya selamanya niku boten. Misal wonten tiyang niki salah kaprah kados salah kaprah. Wonten tiyang awale non Islam lajeng mlebet Islam. Mlebu Islam wis ndek tahun piro? Tahun 2008. Ngeten niki boten termasuk mualaf. Ngono kok dijakati terus boten pareng nggih. Kadang niku aneh istilah tiyang-tiyang. Juga wonten istilah meyatimkan diri. Aku wis yatim kok. Tahun piro? Lho yatim wis 20 balik kaya ngono di anak kok iso muni awake dhewe yatim pripun nggih. Salah kaprah. Dados al-muallafah atau muallaf niku adalah orang-orang yang memang baru banget anyar banget anggenipun mlebet Islam. Dadi mriki dipun tambahi kali Imam Ghazali. Wa hum lan utawi muallafatu qulubuhum al-asyrafu iku pira-pira wong sing mulya alladzina kang rupane wong akeh aslamu kang padha Islam mlebu Islam sapa alladzina wa hum hale utawi alladzina muta'una iku den taati sapa alladzina fi qaumihim ing dalem komunitase alladzina. Dadi muallaf ingkang berhak menerima zakat lan sedekah tenggine menggawe Imam Ghazali niki diperuntukkan untuk al-asyraf, orang-orang yang memiliki pengaruh di komunitasnya. Misal wonten pendeta romo nggih, romo tenggine orang-orang Nasrani niku kiai ini kan romo. Lah niku nek masuk Islam, maka orang-orang yang seperti ini pantas berhak menerima zakat lan sedekah saking kita. Nah, dan dia memang diikuti oleh komunitasnya. Kenging napa dipun paringaken dumateng tiyang-tiyang kados ngoten? Wa fi i'taihim lan iku tetep ing dalem maringi zakat lan sedekah marang asyraf. Takriruhum iku nguwatake asyraf alal islami ing takriruhum utawi nguwatake netepake asyraf alal islami ing atase agama Islam wa targhibi nudharaihim lan gawe kepengin pira-pira padane asyraf wa atba'ihim lan pengikuti asyraf. Alasan maringi zakat lan sedekah dhateng tiyang-tiyang ingkang muallaf khususnya ingkang gadah pengaruh tenggine komunitasipun inggih menika supados Islame tiyang niku tambah kuat. Mboten jepat kan ngoten, Islame tiyang niku tambah kuat khususnya mbok menawa-menawa wonten tiyang-tiyang ingkang kepencut, ingkang seneng pengen derek-derek mlebet Islam niku perlu dipun perhatosaken. Tapi sepisan malih mualaf niku boten selawase atosipun nek encen masuk Islam tahun 2007 2008 sakniki nggih posisine boten mualaf malih ngoten. Nek misale nembe mawon ndek iki mlebu Islam ngoten nggih. Lajeng bulan depan jenengan aturi zakat, sedekah, mboten napa-napa, sae sanget niku, sae sanget kangge napa mendhet manahipun tiyang-tiyang ingkang kados menika. Supados Islame mboten goncang lan mboten goyah. Nek mboten lepat teng ngene Kudus nggih wonten setunggalipun badan yang kerjaane niku ngurmati wong-wong mualaf ngapunten, wong-wong mualaf ngoten. Monggo dipun telisik kadang-kadang dikeponi iki sapa ini Kudus ki ono mualaf tenan apa ora kadang-kadang ngoten nggih digoleki wonten ngadose wonten. Lajeng golongan yang pantas menerima zakat lan sedekah al mukatabun yaiku budak-budak ingkang dipun janji napa janji merdeka kalih ndorone ananging dengan cara dia menapa nggih. Terus wonten kadang budak niku dipun janji kalian sayite, kalian dorone kowe iso bebas, tapi syaratnya kredit awakmu. Awakmu mbok kredit sithik-sithik. Makane mukatab niku tertulis bulanan. Setiap bulan kowe iso bayar awakmu piro. Ngoten. Misale jorone niku nyuwune harganya dia 12 juta, maka setiap bulannya dia harus mengeluarkan 1
juta. Setiap 1 juta ditulis katib, tertulis kutiba, ditulis angsurane, dikredit ya. Ngredit awake dhewe, ngoten. Maka dawuh Imam Ghazali fayadfa'u moko bayar sapa mukatab ila sayyidi marang dorone fayudfa'u moko den bayarake apa zakat nggih ngapunten. Fayudfa'u moko den bayarake apa zakat utawa sedekah ila sayyidi marang bendorone mukatab sahmal mukatabi ing saham mukatab, saham hitungan kreditan. Carane bayar zakatnya gini mukatab, budak-budak mukatab niku kados pripun? Kan kados kula ingkang aturaken wau. Budak mukatab adalah budak yang dijanji oleh sayyidnya merdeka, tapi dengan syarat dia mengangsur harga jual dirinya, kan ngoten. Dan itu setiap bulan kados ingkang kula contohake, misal budak niku dirego kalih sayyide 12 juta, setiap bulannya dia harus bayar 1 juta selama setahun. Nah, lah carane bayar zakat, misal jenengan pengen bayar zakat dumateng budak mukatab niku ampun jenengan bayar teng kene budake, tapi paringaken jatah zakatan niku teng kene dorone. Niki zakate kula kangge napa? Kangge nderek nglunasi napa kreditan awake bocah niku kersane merdeka. Ngoten. Tapi nek dibayarke teng kene budake langsung pareng napa mboten? Wa in dafa'ala lamun bayar sapa wong ing zakat ilal mukatabi marang budak mukatab langsung jazah mongko menang. Boleh-boleh saja. Panjenengan nek karo dorone rak pate akrab wis lah karo bocahe langsung ae, budake wae langsung tak weane duit ben dibayar wong bocahe dhewe. Ngoten nggih monggo. Intinya kita bayar zakat dumateng budak mukatab tujuannya agar dia segera mungkin terlepas dari status perbudakan. Lah misalnya dorone niki sugih bayar zakat dengan zakate tenggene mukatab angsal napa mboten wala yadfa'u lan ora kena bayar asayyidu sapa bendoro zakatahu ing zakate sayyid ila mukatabin marang budak mukatab nafsahu ing awak dhewene sayyid li annahu krana sak temene mukatab yu'addu iku den wilang-wilang sapa mukatab abdan ing kawula lahu kedue sayyid. Misal gadah wonten si fulan wonten Bos Ipan contoh nggih, contoh Bos Ipan duwe budak dijanjeni, wah budakku iki saleh rak karuan. Mas Matel budake misalnya. Mas Matel iki budake Mas Bos Ipan. Bocah iki masyaallah. Tak delok tak sawang-sawang sampean ndal. Alim, saleh, ahli Quran, kuliah dengan Ma'had Ali misalnya seperti itu. Aku kok saake, wis tak merdekake tapi dengan syarat nopo doro. Setiap bulan sampean ngangsur 1 juta sama saya. Kalau nanti kalau 12 bulan terbebas dari status perbudakan. Wah, nggih siap-siap. Lah Bos Ipan niku sugih rak karuan ya. Sugih rak karuan. Wah, ki zakatku turah-turah iki. Tak weknone ning gene Matel pendeke bayar yang gini aku. Lah ngeten iki mboten pareng bayar zakat Ipan bayar zakat yang gini Matel yang mana dia masih budaknya enggak boleh. Akan coba nek misalnya Mas Ulil ya, Mas Ulil yang kaya, bos iki lho bos. Iki aku pengen bayar zakat, tak rupake napa? Kreditan kanggo bebasake Matel. Lah boleh ngoten niku. Angsal ngoten niku. Ngapunten nggih contoh mawon sing paling cocok iki Bos Ipan kalih Matel. Biasane ngoten nggih. Duka nek sakniki pun asinfus sadisu utawi golongan kang kaping 6 al-gharimuna iku pira-pira wong sing nanggung utang. Golongan yang keenam yang berhak menerima zakat lan sedekah adalah gharim. Gharim niku wal gharimu niku sinten wal gharim utawi gharim huwa hiya gharim alladzi kurang istaqrada kang golek utangan sapa alladzi fi taatin ing dalem perkara kang taat au mubahin utawa perkara kang mubah wa huwa hale utawi gharim faqirun niku wong sing fakir. Gharim adalah status orang yang mencari hutangan demi
urusan-urusan ingkang maslahat, baik itu berupa taat utawi perkawis-perkawis ingkang mubah ya. Kadang misal kadang wonten pertikaian antar dua kelompok misal, lalu ada seseorang yang menjadi pahlawan di situ menjanjikan sejumlah uang kepada dua kelompok tersebut agar berdamai. Nah, piyambake jikono utangan rono rene demi napa kersane maslahat, demi kumpul malih boten tukaran. Lah nek misale sampai ora iso bayar utange nek iki termasuk gharim. Terus syaratnya Imam Ghazali fi ta'atin, yang diurus adalah, yang diselesaikan adalah urusan-urusan yang nilainya ibadah kados niku wau, mendamaikan dua kelompok yang berseteru niku termasuk ibadah. Au mubahin utawi perkawis ingkang mubah yang tidak dikatakan haram dan tidak dikatakan wajib. Fa inis taqarrada, mongko lamun golek utang sapa gharim fi maksiatin ing dalem kemaksiatan fala yuta, mongko ora kena den paringi sapa wong illa idza tabah, kejaba nalikane gelem tobat sapa wong. Nek utange niku keranten urusan-urusan maksiat, misal wonten tiyang napa nggih MLM ingkang nipu contoh kan mawon narkoba, misal narkoba kesandung masalah kalih bandar narkoba niku kan kathah to, kesandung masalah kalih bandar narkoba dhek ora iso bayar utang kalih bandare, lajeng kados ngoten niku termasuk gharim apa boten? Niki jawab Imam Ghazali, nek utange krana maksiat terus niku wau narkoba fala yu'ta, ora oleh diparingi illa idza taba, kejaba nek dekne gelem tobat. Nah niki dawuh illa idza taba sampai sak menika kula nafsirine nggih berarti nek dekne napa istilah gelem tobat berarti saged dipun paringi zakatan. Niki pahame kula duka mangke kula tak cek malih tenggene sarahipun kados pripun. Tapi zahire kata-kata kados ngoten, nek utang krana maksiat ora iso bayar. Nah niku tidak boleh diberi zakatan utawi sedekah illa idza taba, kejaba nek dhek gelem tobat. Nah niki kata-kata illa idza taba ingkang dados permasalahan. Apakah ketika dia mau tobat lalu boleh menerima zakat, boleh menerima sedekah? Wallahu alam. Sakmangke kula cek malih insyaallah. Wa in kana ghaniyan illa idza bon iki pun sami kados ingkang wau. Lalu lajeng kelompok ingkang saklajengipun asin fusabi utawi golongan kang kaping 7 al-ghuzatu iku pira-pira wong sing perang. Alladzina rupane wong akeh laisa ora ana lahum iku tetep kedue alladzina marsumun apa gaji fi diwanil murtaziqati ing dalem menteri keuangan ngoten fayusrafu mongko den tasarrufake ilaihim marang alladzina sahmun apa bagian wa ing kanu lan senajan ana sapa al-ghuzah alladzina aghniyaa iku wa ing kanu lan senajan ngapunten wa ing kanu lan senajan ana sapa ghuzah aghniyaa iku sugih-sugih i'anatan karana bantu lahum kedue ghuzah alladzina alal ghazwi ing atase perangi. Golongan yang ketujuh adalah golongan-golongan al-ghuzah, orang-orang yang berperang jihad fisabilillah. Tapi catatannya niki boten dipun tujuaken dumateng tiang-tiang ingkang statuse sampun prajurit asli. Kados TNI, polisi niki dalam hal ini tidak masuk. Kenging napa mriki dipun jelasake kali Imam Ghazali, alladzina laisa lahum marsumun fi diwanil murtaziqah. Al-ghuzah di sini orang-orang yang ikut berperang fisabilillah di sini adalah orang-orang yang tidak diberi bagian gaji yang jelas dari Menteri Keuangan. Nek sing angsal gaji dari negara pemerintah kados polisi dalam hal ini di Indonesia, polisi TNI, mereka tidak berhak menerima
menerima zakat atau sedekah. Nah, tiang yang partisipan ya, relawan ikut mengorbankan diri membela agama, maka orang-orang yang seperti inilah baru boleh menerima zakat lan sedekah. Makanya biasanya Imam Ghazali fayusrafu ilaihim sahmun, diparingi bagian berupa zakat dan sedekah. Lah nek misal prajurit niku orang yang partisipan yang ikut berperang niki wong sugih pripun? Wa in kanu aghniya, senajan sugih mereka boleh menerima zakat dan sedekah. Untuk apa? I'anatan lahum alal ghazwi, untuk memperkuat melu-melu ngewangi perange piyambake. Ngoten. Kan perang niku demi membela negara, membela agama niku butuh dana, butuh sangu. Maka misal kita bayar wonten tiyang grogol iki, misal dalam keadaan genting Indonesia dalam keadaan genting, Islam diinjak-injak, negara arep dijajah maneh, lajeng tiang-tiang bergrogol mriki merasa tergugah ingin ikut berperang. Lah tiyang senajane sugih niku berhak menerima zakat dan sedekah. Untuk apa? Untuk membantu peperangan mereka. Ojo sampai kalah ngoten. As-sinfus tsamin, golongan kang kaping 8. Ibnu Sabili iku anake dalan. Ibnu Sabil cara bahasa gampange musafir. Pripun? Wa huwa utawi Ibnu Sabil alladzi iku wong syakhasa kang ilang sapa alladzi mim baladihi saking negarane alladzi liyusafira supaya lelungan sapa alladzi fi ghairi maksiatin ing dalem tanpa kemaksiatan. Awi jetaza utawa liwatan sapa alladzi biha kalawan maksiat ngoten nggih. Fayu'ta maka den paringi sapa alladzi ing kana lamun ana sapa alladzi faqiran iku sugih. Wa ing kana lan ana lahu iku tetep keduwe fakir malun apa bondo bibaladin akhara ing dalem negara kang liya uqtiya maka den paringi sapa alladzi biqadri bulghatihi kelawan kadar sangune alladzi. Golongan yang terakhir yang berhak menerima zakat Ibnu Sabil, anake dalan. Niku maksudnya pripun? Sing mlaku-mlaku kayak Joko Kendil ngoten niku. Niki dipun takrif kali Imam Ghazali. Adalah orang yang bepergian jauh dari negaranya, tapi dalam perjalanan yang bukan maksiat, tapi fayuqta ingkana faqiron, syaratnya maringi tiang-tiang kados ngeten iki nek memang betul-betul fakir ngoten. Nek sugih berarti mboten berhak. Dia misal ada orang musafir, musafir fakir jauh dari negaranya. Tapi piyambake gadah duit ning ngene wong liya, jauh dari tempat tersebut. Misalnya lewat grogol, dhek duwe kanca utawa duwe dulur ning ngene daerah mriko, Jepara mriko, Keling misale. Nah niku tekan kene pas fakir-fakire. Maka bagaimana orang yang status bergian seperti ini? Apakah boleh menerima zakat atau tidak? Di ngene Imam Ghazali, uqtiya biqadri bulghatihi, diparingi zakatan tapi sekedar kebutuhan piyambake saged dumugi tekan panggonane duwite disimpen mriko. Lah ala kulli hal inilah 8 golongan yang berhak menerima zakat dan sedekah. Tapi nek misalnya kita telisik lebih dalam lagi, ada satu golongan yang sudah tidak ada di antara kita nggih punika mukatab, budak-budak mukatab niki pun boten wonten. Dados dawuh Mbah Mun niku nek boten lepat belajar tentang perbudakan dengan fikih-fikih sakniki niku tujuannya untuk tabarukan, diamalno nggih mboten saged meneh meksa wong kok dadi budak tak amalno ning ilmuku ya ora kena. Ngoten bosipan nggih mangke kalih Mas Mate lampun dibudak-budakno niku. Fa in qulta Allah. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira fa bima mongko kelawan apa tu'rafu den weruhi hadhihi sifatu apa ikilah pira-pira sifat
Qulna mongko jawab sapa kita. Ammal faqru anapun utawi kefakiran, status fakir, wal maskanatu lan status miskin, fa biqaulil akhiri mongko kelawan ucapane wong sing nampa zakat lan sedekah. Wala yutalabu lan ora den tuntut sapa fakir miskin akhir bibayinaten kelawan bukti utawa saksi, wala yuhlaf lan ora kena den sumpah sapa akhir. Bal balik ya juzu wenang i'timadu qaulihi apa gandulan karo ucapane akhir idza lam yu'lam nalikane ora den weruh kizbu apa ngapusine akhir. Wau dipun aturaken sifat-sifat miskin, fakir, sifat-sifat gharim, mukatab dan lain-lain. Lah kita yang mau bayar zakat niki kan kedah tahu, harus tahu status-status orang tersebut. Bener-bener fakir ta ora, bener-bener miskin ta ora. Khususnya masalah zakat ya. Zakat itu memang harus diberikan kepada fakir miskin. Maka bagaimana cara kita menetapkan standar bahwasanya orang itu fakir dan miskin? Imam Ghazali jawab, kalau untuk urusan fakir miskin maka kita cukup kalih berpegangan dengan omongannya orang yang menerima zakat kita. Misal jenengan kagungan zakatan kathah wis musipan leh rak apa-apa. Musipan duwe zakatan akeh misale, zakatan akeh rak karuan. Aku tiba-tiba unduk wonten santri Mas Cupong misale. Mas Cupong moro, "Bos, jadi zakatanmu akeh, Bos." "Iya, Rai. Akeh. Aku ki fakir." Nah, misale ngono. "Aku ki fakir temenan ora mbut gawe, mau ngaji tok tah." Kon ngaji adab sulukin murid karo gusane kon dadi waliullah jare. Aku ora tau mbut gawe temenan iki. Lah, maka bagaimana sikapnya Bos Ipan ini dalam hal ini? Dengan berpegangan dengan ucapannya Mas Cupong ini boleh menganggap Mas Cupong sebagai fakir dan berhak menerimakan zakat tersebut kepada Mas Cupong. Cukup dengan ucapannya saja, aku ki fakir temenan, ngoten ya. Maka hanya dengan ucapan tersebut kita boleh melabeli orang tersebut sebagai orang fakir. Ora perlu disumpah, tenan ta ora? Sumpah demi apa ngono? Sumpah pocong ya, aja mboten usah. Mosok kira ya leren sumpah-sumpahan kan ngoten. Mboten perlu, tidak perlu disumpah dan tidak perlu mencari saksi. Ndi buktine nek kowe kere? Ya mboten pareng ngoten iki, mboten pareng. Balik sing wong kere sih gampang, leren bukti bareng pakaian welek ngene kok isih takoni. Ala kulli hal sekali lagi untuk orang-orang fakir dan miskin, jika dia mengakui dia fakir miskin cukup untuk menjadi standar orang itu boleh menerima zakat dan sedekah atas nama fakir miskin. Mbok menawi mboten harus ucapan, halnya, keadaannya gitu. Kadang wonten tiyang niku memang Pak zakate Pak kan ngoten niku nggih. Ya enggak apa-apa, berarti mereka sudah menganggap dirinya fakir miskin dan kewajiban jenengan sampun gugur, ndak perlu tekan dindi. Sing penting lam yu'lam kizbuhu, jangan sampai ketahuan dia sedang berbohong. Ngoten koke di husnudzoni ketok enjen bener-bener rak duwe lah monggo diparingi, ora usah kakean cekenthik, ora usah kakean golek dalil, ora usah leren golek tim investigasi. Wonten niku Allah Gusti saestu nate niku kula setunggalipun dinten min aghdiya wong Kudus asli Kudus. Niku ngoten. Duwete le mboten ngantenan le tangklet kalih kula. Pripun niki Gus? Kula ngantos golek tiyang khusus kula bayar kangge nelisik seluk-beluke tiyang-tiyang ingkang napa zakatane kula. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah napa Pak Haji? Lah nek mboten sah pripun? La ilaha illallah. Urusan sah ora sah kok urus sampai kados ngoten niku. Iku kan kaya ngungkuli napa? Ngungkuli detektif ya Allah. Kangelan men. Wis mbuh urusanmu Pak Kaji sok aku muni sah dene ame nak ngarani sah yo karepmu. Kula nggih ngoten akhire. Wonten kados ngoten niku. Tapi kenemenan wong Imam Ghazali nggih ngendikan wis cukup omongane nek dhek mungkin muni dhek miskin enggak usah ditanya-tanya, enggak usah disumpah-sumpah, enggak usah dicari buktinya. Pun cekap dengan omongannya kalau dia miskin, sing penting orang ngapusi. Wa ammal ghazwu anapun utawi sifat perang wasafaru lan sifat safar fahuwa mongko utawi ghazwu wasafar amrun
iku perkara mustakbalun kang bakal teka fayuqta mongko den paringi sapa wong biqaulihi kelawan ucapane wong ini sak temene seingsun ghazin iku wong sing melu perang fa illam yafi mongko lamun ora nuhoni sapa wong bihi kelawan qaulihi istarada mongko usturida nggih mongko den jaluk balik apa zakat lan sedekah. Lajeng status tiyang niku sebagai ghazin, orang yang ikut berperang, kan wau dipenaturaken. Orang yang ikut berperang fisabilillah kalau dia tidak mendapatkan gaji dari pemerintah dan hanya sebagai relawan, dia berhak menerima apa? Zakat. Begitu juga orang musafir ibnu sabil, kalau dia memang betul-betul fakir, maka dia boleh menerima zakat. Pertanyaannya, sifat bahwasanya kita tahu tiang niku nderek perang tenan ta ora, wong iku musafir tenan ta ora, niku pripun carane? Dawuh Imam Ghazali, sifat perang lan sifat lelungan niki termasuk sifat yang kejadiannya akan terjadi di masa yang akan mendatang. Atau sipun panjenengan ketika ketemu tiang tersebut kan boten dalam keadaan perang. Bertemu dengan orang tersebut kan tidak dalam keadaan musafir. Maka bagaimana kita memberikan zakatnya? Cukup berpegangan dengan ucapannya inni ghazin, saya ini sedang mau ikut perang. Di mana di sana? Lawan dengan penjajah misalnya. Atau inni musafir, saya ini adalah orang yang statusnya mau bepergian kemana? Ke sana, tapi rak duit. Dengan ucapannya niki mawon jenengan pareng memberikan zakat lan sedekah dumateng tiang-tiang kados mekaten. Tapi wonten terusane fa illam yafi bihi, jika ucapannya tidak sesuai dengan kenyataannya, ya, misalnya muni perang tapi kok sik dongkrok ae ndok kene seminggu rong minggu, lho sesasi rong sasi jek ning grogol ora lunga mangkat perang. Muni musafir ternyata ngasih tahunan ndok kene ya misalnya. Maka usturida yang pernah jenengan paringake, zakat yang pernah jenengan paringake dumateng tiang-tiang atus menika harus jenengan minta kembali. Karena jenengan belum dianggap membayar zakat tepat sasaran. Makanya niki dawuh Imam Ghazali kados ngoten, didelok aja nek lunga teman oh berarti musafir. Nek lunga tenan oh berarti ajen dhek melu perang. Tapi ndok kene seminggu, rong minggu, sesasi, rong sasi sampai setahun. Nah niku ya berarti wong sing ngapusi tok jaluk meneh. Piye carane paksa jaluk zakate jenengan meneh. Wa amma baqiyatul asnafi, anapun utawi sekarine pira-pira golongan fala budda mongko ora fiha iku tetep ing dalem baqiyah minal bayyinati bayane saking saksi. Bismillah. Adapun golongan-golongan yang lain yang menerima zakat, nggih menika yang pertama al-amil, pengumpul zakat, muallaf, lajeng budak mukatab, lajeng gharim. 4 golongan ini niki panjenengan boleh memberikan zakat kepada mereka, tapi harus ada bukti kesaksian. Bukti yang menyaksikan bahwa mereka betul-betul sedang menjadi gharim atau menjadi mukatab atau menjadi orang yang mu'allaf atau menjadi orang yang sedang mengumpulkan zakat. Nah niki intinipun sifat-sifat yang diterangke kalian Imam Ghazali terkait orang-orang yang berhak menerima zakat lan sedekah. Lajeng bayanu wadhaifil qabidi, utawi iki ku keterangan pira-pira tugase wong sing nampa zakat lan sedekah. Dados nek beberapa waktu ingkang kapengker kita nika bahas adab-adabe bayar zakat lan sedekah dari segi hati kita. Lah sing sakniki sing dibahas atine wong sing nampa zakat kalih sedekah. Sing biyen sing bayar, saiki sing dibahas sing diwehi zakat kalih sedekah iku ya kudune nampane dengan hati yang hati-hati. Ati duwe adab sing berbeda. Wahya lan utawi wadhaif khamsatun iku 5. Tugasnya orang yang menerima zakat terkait hatinya ketika menerima zakat dan sedekah itu ada 5 tugas.
Al-ula utawi kang kaping pertama ayya'lama iku yen to weruh sapa Qabid innallaha azza wa jalla ing sak temene Gusti Allah taala aujaba iku majibake sarfaz zakati ing nasorofaken zakat ilaihi menggoake zakat ilaihi marang Qabid liyakfi supaya nyukupi hammahu ing kesusahane utawa kebutuhane Qabid wa yaj'al lan dadekake humumahu ing pira-pira kesusahane Qabid hamman ing susah utawa astagfirullahaladzim hamman ing susah wahidan kang siji ngapunten ketekan iki. Terus yang pertama, tugas yang pertama orang yang menerima zakat niku piyambake harus mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menika majibake ngenggokke zakat dumateng tiyang-tiyang ingkang kados piyambake. Misal wonten miskin, fakir, wonten tiyang fakir lan miskin, dia harus sadar bahwasanya zakat itu bisa diberikan oleh orang kaya, syaratnya kudu ditampa karo wong sing kados dekne. Dia harus sadar bahwasanya dia itu memang pantas menerima apa? Zakat. Misal kok dekne nolak, sakake sing bayar zakat, ngoten lho maksudnya. Dan Allah pengen menjadikan semua kesusahannya, susah golek duit, susah bayar kontrakan dan lain-lain, itu tercukupi karena adanya zakat. Mila faqat ta'abbada, mongko teman-teman nyembah Allah Taala sapa Gusti Allah Taala al khalqu sapa makhluk bi ayyakuna supaya yen ana himamuhum apa pira-pira kesusahane makhluk wahidan iku siji wa huwa utawi ham utawa kesusahan Allah Subhanahu wa taala iku Gusti Allah Subhanahu wa taala wal yaumul akhir lan dina akhir. Lah walaupun dipun aturaken bahwasanya orang yang menerima zakat, misal ada orang fakir dan miskin, dia harus sadar bahwasanya memang piyambake pantes menerima zakat dan sedekah. Supados kesusahannya itu konsentrasi hidupnya ini hilang semua. Sing kere niku setunggal napa ayyakuna himamuhum wahidan wa huwallahu subhanahu wa ta'ala wal yaumil akhir. Urusan donya ben dicukupi kalih zakat sehingga urusan akhirat, urusan piyambake kalih Gusti Allah, urusan piyambake kalih alam akhirat niku yang menjadi fokusnya. Terus wong fakir-fakir niku sebenarnya dipun pikirake kalih Gusti Allah. Kowe ku rak fakir terus tenang ae nek ana wong zakatan kok tak wajibno bayar ring kowe. Ngoten istilahnya kan kados ngoten. Maka itu harus menyadari dia. Aja sampai sombong, aku rak sudi nampa zakat karo sedekah. Kowe mboten pareng ngoten. Wong di kon nampa kok malah rak gelem nampa. Gusti Allah tuh pengen meringankan beban Anda gitu loh maksudnya. Gusti Allah ngeringanno beban kok malah ditolak. Nek ditolak akhirnya yo ubyek golek duit, ubyek golek maisha, ubyek golek napa donya. Akhirnya salate keter, ibadahe keter. Padahal Gusti Allah karepe ngoten, anane zakat dipun wajibake bayar dumateng piyambake niku supados piyambake niku wis ora pate mikir donya, wis urusane karo Gusti Allah. Wa huwa lan utawi himamuhum wahidan al ma'niyu iku kang den maksudake bi qaulihi ta'ala kelawan dawuh Gusti Allah taala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtu lan ora nyiptakake sapa ingsun Allah al jinna ing jin wal insa lan manusa illa liya'budun kejaba supaya padha nyembah sapa jin lan manusa ing ingsun. Walakin lan tetapine lam maktadot nalikane natrabi al hikmatu apa hikmah ayu salita ing yen to nguasani alal abdi ing atase kawula asyahawatu apa pira-pira syahwat wal hajatu lan pira-pira hajat wahia lan hiya utawi syahwat wal hajat tufarriqu iku bisa mecah hammahu ing konsentrasine abad iqtadha mongko natrapi al karamu apa kedermawanane Gusti Allah ifadhata nikmatin
ing sok-sokan kenikmatan tukfi kang nyukupi apa ifadah al hajati ing pira-pira hajat. Dawi Imam Ghazali termasuk hikmah Gusti Allah ya, termasuk hikmah Gusti Allah majibake zakat dumateng tiang-tiang sing sugih sing dibayar kali tiang fakir miskin. Hikmah niku napa? Gusti Allah niku ketika menciptakan seorang hamba, maka hamba niku nggih gadah syahwat, gadah hajat. Semakin besar hajatnya, semakin besar syahwatnya, maka semakin pecah juga konsentrasine. Padahal Gusti Allah tujuane nyiptakake manusa lan jin niku kangge ngibadah. Lah nek hamba niku kakean hajat, kakean syahwat, suwe-suwe sing kabak niku hajate ngibadahe melu ilang. Mila Gusti Allah dengan melalui konsep zakat menika badhe paring kenikmatan, sok-sokan kenikmatan dumateng tiang-tiang ingkang kados menika supados hajat-hajate terpenuhi. Paham nggih insyaallah nggih. Terus orang-orang itu yang mana piyambake dalam garis kemiskinan, garis kefakiran niku mesti pikirane pecah niku. Pikirane ruwet iki piye sesuk mangan apa, sesuk iso bayar susu ta ora, iso bayar sekolah anak ta ora. Maka dengan konsep zakat itu harapannya apa? Dia merasakan oh sing paring niki Gusti Allah. Coba nek ora ana konsep zakat, wong sugih ora bakal bayar zakat kan ngoten. Berarti seorang hamba harus menyadari bahwasane sing bayar zakat iya bener wong sugih Pak Kaji niku nggih bayar, tapi hakikate niku adalah kenikmatan yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk menghinakan posisinya sebagai orang fakir dan orang miskin. Bahasane Imam Ghazali ifadatan nikmatin, sok-sokan kenikmatan. Zakat itu adalah curahan kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada hambanya melalui hamba yang lain yang diwajibkan untuk bayar zakat lan sedekah. Bon fa aktsara al amwal wa sodaha wallahu a'lamu bissawab.